Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo, yo. Ae niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda. Siap. Urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok cedak Suci ae lho modele. Kono, aja cetine. Susune sak pandhe. Suci ki atine resik. Ngawur. Model ya Waton jebles. marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sangumpan, wis meneng kabeh. menang cep wis cep. Kaya diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Maka diwiti, wasi tadi. Maka, yo Mbak. Wasi tadi saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop. Mbak Suci lulus iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Hop, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama bakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan yo iki. Ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar. Ayo. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem Suwun panjenengan. Mas Bayu, Wis. suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Masa ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Mayang. Mayan. Wis tak Sabar. gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Yo. Do meteng. Dumateng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Bang Mekar yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urip tekan. Oh,
kate njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo diaturke pepeling monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, kuwi wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya nduk. Yen wahan cine tansah dielingke wis wacine padha dindakake Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih.